urip mung sedelo suwe angon dong kalopon terus awan maksudne orang ya tegas benar lupute bace lihat dalam sing benar aja mingat-mingat yen mingat mundak keplingar yen wis kepet mong pengerengan ora abadi ayunan mas mas nanging dikenali ya ya mas ya mas neman neman Jan bengi iki wayangan jan kaya jaman biyen ya Kang. Wah, cocok. Ini iki klasik aja. Penak nggih. Nggih, sekeca niki biasanya lek daerah ngetan wis ngene pun luar biasa. Pun wis jingkrak. Kita ya ayam itu. Monggo, cocok. Suwun. Sami-sami. Kung jenengan kersane gedeng napa Kung? Napa Kung? Sinom Parijata. Kakung kula niki. Kakung kula njaluk Sinom Parijata. Wah iki. Ya Kang. Kakungmu diwet-wet ya Kang. Kowe ora tau mara lho Kang. Sik dadane rada repot. Ya. Ya. Jangan aku ki uripku ki bejo ya mergo cetuk kakung lan iki ya. Wah, kowe ngrasane bejo. Ora bejo piye lho ya. Dikaya ngapa wong lek duwe pepunden ya Kang. Apa-apa nek sing ditakoni, apa-apa nek disambati, sembarang-barang atase kakung. Ngono ya. Iya, aku dadane. Jaluk duit diwehi. Jaluk rokok tukokne. Iya. Gundulmu kuwi lho. Ya ora. Ya, enggak Sinom Parijata. Niki khusus kagem pepunden kula. Buah napa? Sinten? Bubur. Teruse. Bubur. Iya. Cocok. Sing diapali cocok mek cocok. Ya, cocok.